Oke, monggo Mas langsung gubuk asmara riyin saking Pak Bambang Bekasi. Iya. Catetan sakjroning ati datan lutur saya marani aku kowe ngerti karo mergo leren ning gubuk
Ayo sing Bapak dereng ae. Pakde dereng ae lho. Oh, biasanya neng tengah parkire, Pak. Aku seneng. Cadetan sadrone ngati Datan lutur saya marani Aku kowe dadi garwa Janjine ninggalkan tresnan. Margo leren ning gubuk asmara Lali janjine nggak apa-apa. Mau Pak ninggalkan tresnan nggih? Wis wancine arasati elengke. Wis wancine padha endakake adas kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi saja ing agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah langsing kumainah luwih sampurna kira berjamaah luhur lan asal salat saya ngadohke tindak mungkar mahlib lan isa jangkepe rayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama nelingono ing donya mung satela sabar mangko pasrah sing kuwasa
Mohon perhatian kepada ibu-ibu yang memakai seragam kebaya merah marun. Mohon sama bapak-bapak panitia yang memakai batik dimohon untuk foto bersama. Mangga mangga. Kumpul-kumpul. Beksan sarang-sarang campur sarimat. Ya lah, guys. Gitar kutha cilik kang kawentar. Hedi peni gunung kelot sing ayami.
pirsa beksan tayub sareng-sareng madya laras. Monggo Pak De. Monggo pasukan batik sedayanipun. Kelompok Tangerang, ayo maju ke depan, kita pamit pulang.
Matur sembah nuwun katuraken sugeng kundur katur keluarga agung kang rawuh saking Laladan Tangerang. Lanjut napa niku Warudaya. Nggih, monggo ingkang menika tasih hanyeng guyung Pak nyumangaken. ajeng parian niku. Nggih, monggo Pak De. benang lawe kloso amo yen ra kowe aku yo emo. Ayo yo. Merungsung ngoten lho nganggo ambek. Pak De tak kira mau DP lho Pak De. Pak De ajeng hae nang mboten. 6 7 8 9 urip tentrem lan raharja. Warung-warung toyang yo Mas, toyang ning pinggir gunung. Ayo kincang-kincang dasare irunge manca. Jas-jasan kalung ngedasi, dikegas ora tau diri. Waru-waru doyong, doyong didoyong ati. Ayu moblong-moblong saikine ana sing duwe. Pripun Pak De? Opek kayu bongkoke oyot petuk wong ayu kathoke lara. Waru-waru
ngrungokake. Hai. Hai. Inomiku sing tak
Tanya HE siapa Pak D? Sinten nih? Wis Wis mlebu nggih. Yang belum, yang belum. Jan-jane kowe ning ngendi gelakatku sajak curigani atiku iya ya ya kowe kencan karo wanci olean ora jamu mas jamu kodok suwe ora ketemu temu pisan nang ati delok suwe mas ora jamu kodhok delok wis suwe ora ketemu pisan marake gelo Wis suwi mas ora jamu godhong mendiran. Wis suwi mas ora ketemu pisan dadi pikiran. Wis suwi mas ora jamu godhong hancur. Wis suwi mas ora ketemu pisan gawe hancur. sukokno oleh yen roti aku omong takokno nganti jele yen rasing kuwi aku yo omong wis suwe mas ora jamu godhong bayam wis suwe ora ketemu pisan marake ayem Wis suwi mas ora jamu godhong elo. Wis suwi mas ora ketemu pisan gawe lara. Matur sembah nuwun Pak D. Tembang kangen nggih. Abis ini tembang kangen. anak lanang anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gedhe dadi pegawe tak kudangi bocah ayu aja mong pijen nesu yen tuturi sibuk supaya seberhayu Ojo kok mijer nesu yen nesu wis segede otet yo bocah sing ayu anak wedok dhewe anak lanang dhewe siji tak sekolahe besok gedhe dadi bagawe berpasangan